Sayang aku kangen padamu, kangen beneran hanya kepadamu. Sayang aku cinta padamu, cinta beneran hanya kepadamu. Kangen suarane, Tembang Laras. Oh iya, podo. Yeah, mong riko angsun sayang bisa keturutan, muka-muka biaya bisa sesandingan. Kangen sing bisa ilang sampai ke layang-layang. Hey, terbayang-bayang kangen suara ni. Dalu mak cange. Enggih, wilujeng dalu. Alah, alah, kaya ketemu ning kene nek sehat, Mas. Masyaallah. Alhamdulillah. Waras, gye. Mas nggih. Waras, salam waras. Nggih. Ganggu mboten panggih mak cange. Ayo, dangu. Nggih. Kula anu napa niku kangen kali jenengan niku. Kula sami mawon, Bu. Dasik ten mriku daleme. Oh, panggah. Pun dereng pindah mboten pindah. Endi lho piye to? Pemain endi? Ala para Indonesia kene tetep ngono anyel. Niki teng daleme Bapak Iwan Saikun. Iwan Saikun. Saikun po Iwan. Iwan Saikun. Lho, maksudnya apa, Mas? Lagi Pak Iwan Saikun. Walah, walah. Oh, Bapak Iwan Saikun kalian Ibu Patoyah. Ya. Sip, nggih, leres. Acarane manten to? Mantu. Mantu manten adik Febri Nilasari kalian Mas Zaka Deliar. Deliar Nur. Deliar. Oh, Deliar. Sting ngoten. Lho. Heh. Oh, tukang son. Ya kula sapa, Jak? Eh, saya kula maling mik kowe. Ngajar sampai kaget aku motor. Niki acarane mantenan. Nggih. Awake dhewe ditanggap ning kene Pak Det bengi khususe dibayar karo genteng pinggir dalan iki. Dibayar karo genteng. Iki lho, perkara iso nanggap wayang perkara jelarit. Perkara genteng. Perkara genteng. Nggih. Iki lho sing manten, Cil. Sing lanang abri. Abri lho. TNI to Bos iki, Bos? Nggih. TNI. Angkatan apa, Bos? Angkatan darat. Angkatan darat. Wah. Lah lha kok angkat-angkat genteng. Lah darah kene iki dene angkat-angkat genteng. Sing wedok Mbak Nila wis ngarani Akmin. Akbid Akademi Kebidanan. Perawat, Mas. Eh, keperawatan. Oh, keperawatan iki, Bos. Lah iki nyulusi bidan. Perawat musuh
tentara. Ora popo. Pangkate pratu Mas Berjel. Oh, nggih. Mas Kuntet kan peltu. Nggih. Angger nempel mesti metu. Piye lho, aku ya paham. Coba terus seneng. Aku ya paham lah Dek iki. Niki acarane manten didongakne manten dadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Diparingi momongan soleh lan salehah. Amin. Ora usah ning ndi-ndi. Cukup nyonto. Aja aku tapi aku tau pegatan. Siane. Cukup nyonto iki. Ya, cukup nyonto Pak Kuntet iki lho. Sepisan. Rabi ku cukup sepisan ning donya aja mbok balen-baleni. Tapi ora apa-apa, ancane ora jodoh. Iya. Permasalahannya apa tau Cil? Jodoh karo bojo wis beda. Bedane Pak. Nek awakmu sing pertama iki bojo. Oh iya. Dadi iso pegatan. Nek jodoh ora bisa pegatan. Contone. Contone jejodohan rabi. Ya. Jejodohan kanca. Jejodohan pegawean. Muga-muga didongakne Mas Febri kalau Mbak Nila dadi jodoh sak lami-lami. Amin amin amin. Wis ora usah nunda-nunda. Wah, masalah keturunan bismillahirrahmanirrahim. Allahumma mateng wis cukup wis ora usah piye-piye wis. Angel bos saiki lak diomongke neko-neko bocah saiki manten iso ora rungokke. Napa malih Pak Iwan sekeluarga menika saestu sae sanget. Ah, nggih. Lah kula dugi mriki bayuh. Pak Iwan iki jebule wonge gedhe dhuwur. Astagfirullahaladzim. Podho karo kowe iki ngece. Mripatmu mangkane iki lekno. PC mripatmu di dhuwur mlakune. Lho, Mas Percil pendugi, Mas. Masa wong dhuwure. Podho karo aku dhuwure podho karo aku. Dek, podho. Wong iki malah luar biasa sing ngono kuwi lho, Pak Den. Alon ngidul ngetan ngulon orang ngentekne apa-apa. Dadi wong cendek malah awet diomongi ra percaya. Ora boros. Wong ndek iki ngirit-ngirit diomongi. Sembarangane ngirit sabune le liyane entek seminggu siji kono separo ora entek. Iki koyo ngono kuwi. Lah iya, biasane jaitne napa kelambi utawa celana 2 meter, 2 meter, 1 meter. 1 meter wis cukup. Awakmu besok tak kei kain 3 meter ping 3. Apa kuwi? Ditanggung bungkus ngomong putih tak gecek dasmu kowe malah sing ngomong putih sapa kancane bukan bongko seragam awake dhewe kuwi nuwun sewu mak cange menika nak menurut Mak Kuntet menika lak manten niku kudune piye padet masih manten pripun wis ora usah iki ra usah awake dhewe yo ndakel ning sing penting iki dituturi manten aja aduh mau disuguhi apa suguhi anu apa kuwi jenenge buah-buahan lha lah kape kewecut masuk ra mangan kowe masyaallah lambemu lho ngomong di depan omong dikira engko tenanan kuwi dikira mangan tape tenanan kecut ya Allah Gus iya ya pancen yo kecut to lah iya iya aja diomongne diangkrik lu pancene pas bosok kowe kiyane lho mesti ngono kuwi kabeh di kudu di kabeh kecut ora kabeh kecut lho tapi semongkone lak mening le walah semongkone bar kecelakaan paucet pauti anjane usah mudan. Oh iya. Usah mudan akeh semangka sing pucet. Iya iya iya. Salah ecil bayu. Cili-cili. Tapi alhamdulillah sik dikai kowe mlebu ra dikai apa gelem ora gersula kowe lamun dikai. Wis alhamdulillah wede diparingi ngono kuwi. Ora enek Mas Percil kula nanggap jenengan mangke kula sukani ngeten-ngeten. Ora enek kuwi jenenge bonus. Ya bonus. Rungokno irungane apa? Irung lho, kuping. Lho, lha iki kan rungokne entotet, kan ya padha rungokne ta rumah sakit. Kowe iki mangan iki sing pilihane apa ning kono dikongkon mangan awakmu ora gelem, repot kowe iki nyapa dikongkon mangan karo Pak Sawan iki. Eh, Sawan biasmu iki. Pak Iwan iki ora gelem. Ya iya. Panganan ibu ya apa itu, Cil? Jaharan jan. Sego iki macem-macem lho, Cil. Masakan wong kene lho, enek soto, sate, rawon, bakso. Wah, aku mangan bakso ini sithik. Rasane wasi lho. Lha ya kleru ya. Kleru ya. Wis dinalek metu yae mbok ditambahi. Ngeten lho Mak Cange. Kula niku mboten usah angel-angel nuturi manten. Ya ta, wong aku dhewe ya urung karuan. Dadi wong iki tutur-tutur sok-soki wong iki saiki jenenge Jarkoni, iso ngajar ra iso nglakoni. Padha karo Tony Boster. Apa kuwi? Waton muni ndobose banter. Lah niku tiyang sakniki. Ning ya kuwi awake dhewe ya elek-elek mung elek-elek dadi manten seneng ora dadi manten ning aja nganti seneng dadi manten tegese seneng dadi manten sampean saiki seneng kaya ngene iki diropian-ropian tanggapne wayang tanggapne dagelan seneng ora dadi manten ning aja nganti seneng dadi manten iki tegese raben ora ben ngono lho Pak Amra lho nyapa conto nduding aku bacok cengelmu tenan lha awakmu ping pira mbok sumpah pindho net sumpah aku aku wis kuwi kapok encit aku karo wong iki. Ya tegese pindho niku taksih pindho no sampun pindho.
pindho mawon ngoten lho Pak. Oh, sampean lah. Jenengan ngendika ngoten men kula akhire ping telu akhire. Aja, aja. Kalih mawon cekap lho. Dongane awakmu cukup ning kene ae. Iya, wis, wis. Cukup bimbing anakmu sing sak usin. Iya, ya. Wah, putra kula sekawan, Bas. Sekawan, pripun? Lho, sing nomor 1 mbarepe? Nggih, mbarep sakniki. Oh, sing kembar lanang kabeh sing siji. Endi ki kethek kae? Wah. Piye to iki njal kolone anakku kethek jangkrik dalang iki. Jane niku jane perjelukan umahe teng gunung. Nggih. Sing nomor sekawan iki lho, mulai nomor pertama sampai sekawan. Bojone perjel meteng dhisik. Astagfirullahalazim. Jangkrik kuwi tak bacok cengelmu lho kemalan kuwi. Kowe gawe kabar hoax. Wih, kok nyapa nesu ke kabar hoax kowe iki. Hoax. Lah kuwi, kowe iso ngomong meteng dhisik biacok cengkelmu tenan kemana? Lah ora meteng dhisik terus nglahirne kon ndi? Kowe kocok kowe iki. Omonganmu piye to jangkrik? Bojomu iki nglahirne anak sing pertama nganti sing papat kuwi meteng dhisik. Wo, ora meteng nggon kuwi udunen nak omongi kok. Biacok cengkelmu. Ya kabeh iki mesti meteng sik. Lah iya, aku apa salah? Tapi diomongi, beh bos sampean tenan mas manten lanang iki sok mben lek diparingi apa iki jenenge? Diparingi iki lho putra. Iya, iki lho. Putra nggih, diparingi putra gek pas nglairne. Tunggonono, Mas. Tenan. Paribasan wong wedok itu nyawa, paribasan perang cakil. Zaman sing perang cakil lek ngene. Iya. Perang sabil, Bos. Masalah ndelok wong wedok ora mentolo aku. Aku dek ngene kan tas nglairne to bojoku. Wah, kono pas mlebu mak bleng. Wih, aku mlebu ra oleh to. Langsung tak tonyo dokter. Lah iya ngawur iki. Lah piye aku pengen antene ra oleh ngono kuwi. Kowe pengen nyekseni sorone dadi wong wedok nglahirne. Lah, akhire awakmu mlebu. Mlebu aku lek mburi, lek toilet aku. Wah, rumah sakit tak dodol. Tuh wadol mburi mlebu klunuh. Mari kono aku macak dokter. Akhire macak dokter, bingung carane mlebu. Bingung carane mlebu aku macak dokter. Lah kok iso-iso to, Dad? Diangkrik, kene aku tak bringose tak gek kandeli ngono. Betoke sapa iki? Prapto aku. Aku mlebu lho, Bos. Beh, bojoku iso ngeden-ngeden aku jan wes sekutu piye ngeden apa, Cil? Lek ngeden iki perkara apa? Anjecek dasmu lho kok nyeteni ngetone iki lho goblok. Ngetone apa? Heh, ngetone apa? Gedang goreng kok rumah aku. Bayek iki lho. Oh, bayek. Kok rumah aku. Ngetone bayek iki aku wes mumet bos aku. Mari ngono tak tutupi mripatku ya. Antrie aku ki ben mentolo kan ngelasi bojoku. Tak betot bos, wes amat apa nih sih gue betot? Apa nih? Dase. Dase sopo? Bidan tak betot ini jiat. Duh, dase bayek. Biacok kalau gue kita kon tak betot dase mak dia. Dia. Wah langsung bocah melayu ngejak nih Indomaret tuh rokok. Kocok nih biaya ini. Maksudnya aku. Kok bayi itu nih Indomaret tuh rokok. Maksudnya aku ngoten nih gue bos. Jangan tak omongi. Wong wedok ki abot sanggane. Jadi wong wedok ki jantenan. Toh nyowo paribasan. Tapi bener sih. Wong wedok itu karo wong lanang ganjarannya mesti ake wong wedok. Wong wedok itu manusia sing sosial. Kok iso? Pokoknya wong wedok iki ngabdi karo wong lanang, senyum di wong lanang teko megawe, iki mesti ganjarane gedhe. Ora mung kuwi tok. Apa? Lah wong wedok nyusoni. Masa? Lah ora percaya to. Wong wedok nyusoni maksrut. Iki piro ganjarane? Ganjarane wis 100 tikel 100. Maksrut. Srut tak 100. Nak srut-srut 200. Masyaallah. Nak srut-srut ya 300. Mbok sampe saiki to aku golek nggih ganjarane wong wedok mbenteno srut-srut aku saiki. Amung tenan. Bene luwe akeh ganjarane. Goblok kowe ta omongi. Wong kaya Mas Manten. Kebidanan. Anu ke perawatan. Alhamdulillah, meneh-mene kowe di anak iki ya, duwe anak iki sekolahno keperawatan sekolah TNI AD. Aja nganti di sekolahne dokter hewan. Wis. Nyapa, Dan? Wis. Nyapa dokter hewan? Nyapa? Dokter hewan ki identik tidak boleh menikah dengan pasiennya. Hati-hati. Tidak boleh. Betul niku Mas. Nggih. Tenan nuwun sewu, nuwun sewu. Pripun? Kalem mawon. Eh ta, Mas? Nyapo to nyapo? Piye karepmu iki piye? Arepmu ngomong Mbak Nila, ya. Mbak Nila itu bagus keperawatan. Ya, ya. Mas Pepri ning TNI. Paham. Tapi anakmu besok aja mbok sekolahne ning dokter kehewanan. Iya, iya, dokter hewan. Dokter hewan. Sebabnya apa, Pak? Sebabnya apa? Identik dokter hewan itu tidak boleh menikah dengan pasiennya. Apa mungkin dokter nikah karo kirik rumah sakit biacok cengelmu. Ya ora mungkin karo rumah sakit. Lha iya. Wong sing diomongne bah kuntati sing diomongne ra nalar lho, Bos. Geting nek kancane. Nyapo ra nalar? Enggak logika.
nikah. Ini logikanya itu apa? Di sini tuh logikanya yaitu pernikahan. Apa tuh arti sebuah cinta? Kalau dulu dinamakan CINTA ciuman indah namun abadi, ning saiki cinta itu bukan itu lagi, milenial. Terus milenial iki opo? Walah, lha kowe ancene metuan tahun 70 kowe iki. Milenial iki opo? Jaman milenial. Jaman saiki lho, jaman now. Jaman now. Iki jaman now. Dokter bahasaku. Ini milenial. Cinta kalau sekarang itu cuma ingin nikmati tubuh Anda. Dadi hati-hati bocah-bocah saiki. Umpamane di SMS karo wong lanang ya aja sok percaya. Iya. Contone Mbak sapa? Mbak Nila karo Mas Gurameh iki. Lah, dadi Mas Gurameh endi ku mawur? Mas tembakan iki lho, Mas. Lele, Mas Lele. Nggih, Mbak Nila karo Mas iki. Mas Febri, Mas Febri. Loh, Febri ki yo Nila kuwi. Heh, Febri ki yo Nila. Wah, jangkrik tenan angel mung jenenge. Kuwi lho, Dad. Zaka. Mbak Nila karo Mas Zaka. Heeh, sene Zakar, Zaka. Nggih, Zaka. Mas Zaka Kalimantan, Bos. Nge. Mbak Nila, Mbak Nila Tenggalek. Mbak Nila Tenggalek. Iki sebuah kehormatan yang tidak dianuni. Apa kuwi anune apa? Ya jangkrik aku omong apa? Menyatukan sebuah daerah antarane Pulau Jawa dengan Pulau Kalimantan dadi siji bahwasanya Indonesia itu Bhinneka Tunggal Ika. Niki tebih Bos, kok sebabe dheke petuk. Niki teng Pasebok. Niku pun aduh Pasebok apa? Ayo apa ta? Facebook, Facebook. Wow. Niku ngeten lho Bos. Pripun, pripun? Aku tapi iki untung lho. Iki Mas Jaka iki untung lho. Mbak Nila ayu, Mas Jaka ganteng. Aku ndek iki kenal karo cah Facebook iki. Kenal. Nyapa kuwi? Kenal rek Ponorogo aku ndek iki. Terus takjak kenalan Bos apa tanggapan aku mampir. Mampir. Sok-sok awakmu njaluk nomor WA bareng yo. Orang nomor WA tok, Tet. Sembarang tak jaluk ora gelem. Geleme ning Facebook, takjak kenalan. Lah kok yo gelem to? Wah. Cie, kena takjak kenalan. Mbak besok aku ke situ, ya ke sini yo kakak. Ini cengol lah. Awakmu yo ro, arek. Yo urung, tapi fotone mending Bos putih resik. Basan cetuk jebret jebret wong iki madhep rono to. Jedet. Terus dek kan ngomong kakak jangan lewat depan lewat belakang aja. Nah aku ya teko mburi. Tak delok teko mburi bodine mening, Bos. Terus ning alon-alon basan tak walik ini lah kok banci to, Jan. Masyaallah. Kapok aku wis kapok encit aku. Aja kowe terpancing karo profil. Lah iya terpancing karo profil aku iki. Kamera Zahat. Zahat. Tenang ku lho, Bos. Coba kok untungan. Mas sapa iki mau? Jaka. Jaka kalian Mbak Febri. Febri. Jake rasa mung Jawa. Nyapa? Orang iso mung Jawa bahasa Indonesia Mas Jaka iki. Masa ta? Masyaallah. Kalimantan. Kalimantan. Awakmu ki ngati-ati. Awakmu apa iso bahasa Indonesia? Bisa. Kita harus menghadapi semua itu dengan ngukui. Apa? Apa omongmu apa? Meskipun kita menjadi radiasi, semoga kita menjadi adaptor dan kreativitas menjadikan knalpot yang bisa king. Tukono kompresor gue nyemprot raimu lho. Agar tidak terbasamu ora kena di niku lho. Niku basamu ora kena dicerna. Apa meneh bahasa sing kaya ngono kuwi bahasa intelek bahasa Indonesia urung karuan kuwi bener. Lah iya nyapa? Saiki tak takoni. Bedane aku karo saya apa? Bedane aku karo saya. Ya aku saya ya saya. Wah, kleru. Lah piye? Kleru. Lah kok sebener piye? Bedane aku karo saya kok aku saya kok saya. Lah iya aku ki bahasa Indonesia, saya bahasa Indonesia. Bahasa aku karo bahasa Jawa, saya Indonesia. Bahasa apa? Apa lho bedane apa? Kok aku ki aku, saya yo saya. Iya. Beda sih. Lah piye bedane aku karo saya piye? Kalau aku nek aku anak bapak sama ibu. Lah saya. Lho, ibu anake sapa? Sing ngeru ya sapa kowe lahir kon ndi? Kowe lahir mau kon ndi? Ya beda-beda mawe. Bedane aku karo saya. Nek aku anak bapak sama ibu. Nek saya. Lho, ya mbuh lahir kon ndi we? Sing ngeru bapakmu ya sapa? Ya wis matur nuwun tet ngono nesu karo kancane ora usah nesu. Lah saiki lha apa bedane aku karo kowe jajal? Sapa? Aku karo kowe. Aku. Ayo, karo kowe ya. Nek aku. Nek aku anak bapak sama ibu, nek kue anak ketek. Lah jangkrik. Tekono sampe ning bane kue iki cuma anak ketek. Ya roh tet karo. Kowe oh berarti tau karo ning awakmu taun tulung aku darah ngujang tet. Roh kowe ngujang roh. Roh. Kowe anak ketek to. Ya bos tak kok bos tak kok. Anak ketek. Sing nek sing cilik ngono apa tet? Ya anake. Lah sing gedhi babone. Pomone sing cilik luwe terus torak ngono terus babone nesu ora to? Ya nesu to sih. Lah ya sabar to, nyantai ae. Sabar ae. Babone to niku. Wah, mboten nyenyek. Kowe ngomong piye to? Ngomong piye to? Lah iya to. Kok aku diguyu lho. Lah aku tak kok penak-penakan karo awam
lah iya lho kene sing cilik apa ta jenenge? Anake. Anake ketek to. Lah sing gedhi babone. Oh lah iya ya roh aku teko kuwi tok aku mangan. Lah umpama eh ketek cilik terak reng ngono. Terus sing gedhi piye? Lho ya nesu to sil. Ngerti anake. Iya ya sabar. Sesuk enggak enak sesuk ya. Enak. Geneh geneh. Sabar sabar. Napa to bek mbok guyu bek? Lah kowe iki lho takon sing sabar kowe. Dadi aku ketek. Lah sing ngomong sapa kowe? Babone ketek aku. Ya ora. Awakmu ki ora ketek dadi awakmu keluargamu segawon. Ya ngene-ngene tak takoni. Kowe lak pinter bahasa Indonesia. Roh pinter bahasa Indonesia. Ya paham. Ndak rangkai kalimat yang sebenarnya. Gak aku kapanane mau tau rangkai kalimat gak nek teleke barang gak. Ora ora. Mesti badok telek aku. Gak ora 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 ora. Geting nek kowe. Mau kancane nek telek lincung badoken. Nah, gini. Nah, iki dadekno kalimat. Nenek kakek ketek mencium. Dadekno kalimat ketek kakek mencium nenek. Lah. Kakek ini kakek. Lah. Kakek nenek. Aduh. Kakek. Lah. Kakek. Aku urung iki lho kok rumahku kok rumahku. Kakek nenek ketek mencium dadekno kalimat. Lah yang mencium nenek kakek nenek ijo. Aduh. Nenek kakek mencium. Aduh. Kakek bongkok. Lah piye kok rumahku kok angel mulu. Kalimate lah kakek nenek ketek mencium. Iya. Kakek dan nenek ya, kakek mencium ketek. Nenek. Iya, terus. Nenek. Terus anu kalimatnya sing bener piye? Kakek mencium nenek. Lho, lah ketek. Lho, ciuman. Jadi kamu senengane ketek. Ngene lho pake ketek aja nesu. Dadi kene lho mbok ketek. Jare. Wah, tapi nuwun sewu lho, Bos. Jenengan mriki wae degi pilih jam pinten? Oh, kula pun sonten. Lah, lha nyapa sore-sore teko kene? Yo. Cek lock. Wah, cek lock. Oh, iya. Lock kunci, dadi ngeceki kunci. Dene kan maling jane. Lock iki apa? Lock ora kunci to. Fair Mas. Jenengan cek lokasi. Cek lokasi. Cek lock. Iya. Iki nek bahasa Indonesia cek lokasi. Nek bahasa Inggris e cek lock iki ngecek jam. Iya, ngecek jam. Clock kuwi jenenge ora clock. Lah iya. Clock. Nuwun sewu. Ngeten iki mbetah dugi pundi mawon? Pun niku dugi piyambak-piyambak, mboten ana sing beto niki. Lho, berarti mboten beto jenengan niki. Senes dugi piyambak niki wau. Niki dugi piyambak mau duwe sikil, mau lara duwe sikil ya ditekakne kene ya dadi ya. Niki sedanten dugi pundi mawon? Niki. Niki jenenge iki, sing alit iki. Niki kampak niki. Kampak. Nggih. Iki rada gedhi. Niku Bandung. Bandung. Tulungagung. Nggih. Tet bojomu lho jolong ngenen. Mawur kuwi iki ngemawur iki. Iki rada iki wong aku karo bojoku. Bojoku iki mencintai aku setulus hati tresno jalan. Lek ning omah. Ora kuwi omong apanane lek rada anu jolong tombok vario sitok kali. Tombok vario tak tomboki pantere ora gelem kok kuwi. Iki nomor loro. Niki sing pundi? Gandusari. Gandusari. Yang merah galek. Galek. Roh kabeh aku lek iki. Nun sewu, niki tes sekolah, Mas. Ya jenengan dangu piyambak. Alah mboten jenengan mawon kula. Mang kenalan piyambak. Kula aku sing kenalne kok malah aku ndak penak. Kenalan dhewe. Kowe sampean. Heeh. Dudu ya, Mas ya. Nes. Foto gampang kok. Mohon maaf. Tet kan nomik tet jangkrik. Nduk. Heeh. Ki moke mike abi nggih. Iya, iya. Piye sapa? Api, oh biatang lebih kalau melihat. Api apa umi? Umi goreng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gip. Mereka semua sih tende. Kiki. Apa nih? Kiki. Siapa? Bebe. Kalau mangsaku. Nenek wong takon nek ro. Hei, ngono kuwi wong saiki ngono kuwi tat. Iya. Iki manten lawas sih, jelas manten lawas. Kuwi mesti umure sak rene iki lho tat. Ngono kuwi karo andinge mesti aku ngetokne cak sinden mesti. Aku mbiyen yo ngono kuwi lho jane lah ayu mbiyen. Apa maneh dicak anu dicak apa arep dicak becek. Yu Yumi ayo ndang yo. Kosik to. Arep macak ngene. Yo pupuran iso. Ayo pupuran. Dae kintalan tat biasane. Iya pucak kintalan kelilu kapur. Panas kabeh. Sing ndi iki mau jangkrik. Oh sing iki. Kiki pi dalem sing pundi nduk? Kampak. Kampak galek nggih. Nggih. Anu kalih terminal. Terus duh, terusnya neng di terus panggan maksudnya terus lurus arah munggah iya sa anu kaya durenan terus
Duren. Gandusari. Gandusari to, Dok? Gandusari, Dok. Kidul titik Kampak. Langke. Oh, Kampak. Nek gelem kowe tak Kampak. Ora iki Kampak nggon kene iki nggon rat iku munggah ning Munjungan to, Bos. Munjungan. Arah Munjungan to, Dok? Nggih. Tau ning Munjungan. Mboten. Lho, masyaallah. Rono. Lah piye wacane ora tau rono iki jamo iki. Tak dalane hebat. Dalane ngewetril. Ah, nun sewu, tesek sekolah, Dok? Nggih. Kelas piro? 3 MTS. Wah, madrasah Mas Percil. Omongan Odot. Iki lho sing lulusan iki lho. Eh, madrasah. Iya, iya. Arab. Arab. Bismillahirrahmanirrahim. Ana uki buki. Nggih. Kul Allahu Ahad, Allahu Samad, lam yalid walam yulad. Allah kufuwan ahad. Iya, ditungane bener ya. Lho lah, iso pikir. Bahasa. Bahasa Arab. Bahasa Arab apa orang kuwi? Iya, iya, iya. Rono, Jumeneng. Aduh, Jumeneng. Sini, sini. Ndi sing ngomong sing ayu mau ndi? Rene, rene, rene. Ya rene po. Rene, rene, rene. Namanya Kiki, TCS MTS kelas 3 ya, Dek ya. Kok seneng sinden mulai tahun pira, Dek? Tahun isek ning teng wis demen. Oh, sik ning teng wis seneng. Oh. Niku jaman anuwe kerep diterimi mik. Mik bapak e. Kasih wonten teng niku. Nggih. Oh. Wong niku horne dhisik dereng wonten horne. Dereng wonten niki. Nduk, nuwun sewu, belajar nyinden mulai alit berarti nggih. Nggih. Remenane nembang nopo? Nembang sembarang. Sembarang remen. Heeh. Ya bocah iki termasuk gragas lah ket. Delem barang seneng ya ora gagah. Cita-cita besok, cita-cita bar sekolah pengen dadi apa, Nduk? Pengen dadi apa? Pengen bar sekolah besok. Dadi wong. Bos, sampean balik ning omahe bos ente seteng ini tenan bocah iki. Lha dadi wong apa dadi bajul kowe isane. Semenero-menero jaran-jaran, Nduk. Sekolah MTS kelas berapa? 3. Ada pelajaran umum enggak, Nduk? Ada. Biologi ada? Mboten. Oh, tapi SD kan tahu. MI, IPS, IPA, ada? G. Oh, ya. Sekarang saya tanya, kalau memang cerdas, kalau memang pelajar, ikan itu bernapas dengan apa, Nduk? Insang. Ya, pinter. Gila, arek contohnya pinter. Yusen, no. Kalau manusia bernapas dengan apa, sayang? Irung. Iya. Irung, madep rene ngerone aku mekrok nopo kowe. Paru. Ngakrik tenan bocah iki. Iki irung iki. Ya, saiki tak takoni nek ikan bernapas dengan apa sayang? Insang. Kalau manusia dengan paru-paru. Nah, kalau semut? Apa? Apa maneh kuwi iso? Apa maneh dalange? Kayane sing iso kabeh. Tirat, tirat. Iya, apa kulo karo mas aku? Pak Guru ya. Dengan muridnya saya mau tanya ya, ya. Kalau ikan bernapas dengan apa sayang? Insan. Insan. Kalau manusia dengan? Paru-paru. Nah, kalau semut? Gurunya pekok gue. Loh, kok ya pekok? Dino guru pekok orang lah terus lah, apa lah? Sampai apa mau yuk? Iya, kalau apa? Nyapo iso kaya ngono kuwi. Kalau apa ki paru-paru? Apa jenenge? Ikan. Ikan. Ikan bernapas dengan insang. Terus kalau manusia? Dengan paru-paru. Kalau semut? Dengan seizin Allah Subhanahu wa taala. Amin. Alhamdulillah luar biasa. Kuntet iki wong pinter lho, Bos. Kuntet sapa ngerti wong kuntet iki opo-opo iso lho. Weh, ya ngubene BPKB-ne kancane pinter tak omongi. Dilu utang, dilu utang. Jaluk aneh manten lanang, Pak Kuntet nembang India. Biasanya nembang kali ya, bocah niki. Nembang India. Nadanya G mas, kelentengan tak W, G. G kalau enggak, W ya tak dia, boleh? W apa G? G, G. Kelentengan, akot, akot keyboard ya, akot, akot piano, piano. Agak maju deh. Sesuai sekolah dong? Sekolah. Gak ngantuk sama? Ngantuk itu ru. Oh, biar. Terus lek turu piye no? Nyantai, nyantai. Aku wis innallaha ma'a sabirin. Orang sabar itu kekasihnya ya Allah. Sotek. Wis aja ngono kuwi to. Ngantuk apa kowe dolan apa ngantuk sepedane nerak sembarang-barang. Ya bener ta kene ya terus arep jawab apa? Ya bener ta kene iki lek anu ora ngantuk, ngantuk turu. Coba turu mas. Sekolah nih bokmu. Lambene meneng iso apa ora? Ya iya Dad, iya Dad.
iki tonyo lho nduk nyedak ngono gelem ya idonono jek kok nyacet ta ya eh nembang karo pantat lho ayo madhepe rono lho nduk bapak nderek niku mboten lha nek ndi turu ning omah nggih gugan ibu nderek ibu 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 nderek mboten lho lha kok karo sapa to nderekne kalih piyambak lho kalih piyambak piyambak dhewe lho wani ya kono kene dhewean wani lho bocah iki piye rejane kowe kok lamun gak wedi ya ado teko homo ngene iki demit ora ndulit setan ora tuyan rada direndane suaraku ora pati oh iya g berarti g rada rendah rada rendah mas aja g sembarang rada rendah rendah ndekno ndekno dadi ki buat ketokan kene njur besar ndekno ndek wonten sor genjot ngoten maksude nggih napa wonten sor genjot mboten nadane oh nadane nadane lho bos nadane bos mas aku bebe turunan iki yang nganyelne aku kuwi ya wis. Hahi. Dia seneng ngeceluk hahi nduk ya. Kene lho, niku kene kene. Iya ora. Ora ora dat monggo tetet awakmu ku lho. Sodok. Jalukane sing di omah lho dat masamu sing suarane tek jaluk India. Iya ya ora apa-apa tetet jane Pak Iwan wong-wongi kaya wong India di dhuwur. Besok ditungakne putune ben iso gedhe dhuwur tet. Nadan. A kena, G kena. Wis ya. Jadi apa dat lagunya apa Tumiho? Tumiho. Oh Tumiho mas Tumiho. Muskurane Iwasan. Wih maksudnya koncone Tumiho maksudnya. Koncone. Ocak guyu. Ya cok cengal putaran kemana? Eh kok iya turun ngonyet. Turun ngantuk tunggu. Sekolah yang merah atau di ngantuk ngantuk turun dong mas. Wes tak menengok. Iya iya. Teribin habare nahi sakte teribin kalachu gila aku gila nduk gila ya lek gila karo Mas Percil ya Mas Percil bocah cilik sampe gila gelem tak pebri ben ora tak tembangne rumah aku rene nek lho lah kok malah ngejak salaman iki jane tak teko piye kene lho kene lho. Lu dikene tak karo tak cekel tangane iki wae kok jak salaman to, Mas. Mau salah. Aku ora mentolo padha karo anakku. Lah iya ora apa-apa tetep iku jenengku mari ngene tak golekne sing gledet iki mending. 7 juta karo cayeng. 7 juta. Wow. Suarane kaya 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 melek tandaan. Melek ya. Ngapa tau ya? Suwek nang ngene iki. Apane sing mbok suwek? Aku lho lambeku tak suwek dhewe. Habe tumi yo. Yo kitungi yo. Habe tumi yo. Cintaki. Balik nerono urung to urung ora le urung jalukan sing di omah ora ral ora tukoki salah kuwi lho tumhi om saya gentenan tet eh tuko anu tuko eh ning ning apa neraka no ya iso we tak selep ning gone banjir kok kalau adik lagunya apa gamelan
napa musik? Kula manut jenengan. Musik. Musik. Lagune napa, Nduk? Pamer bojo. Iya lah sing nang mosak masuk ae kowe. Pamerono Nduk, pamerono kuwi. Sing arepe piye, Nduk? Isik cilik kok wis pamer bojo ya. Niki lagu lho, Bos. Oh, lagu to. Lagu sing ngetren saiki Cendol Dawet nggih niki. Cendol Dawet. Kula paham no. Ya, coba nadane. Nadane, Mas. Tut tut tut. Iya dah, ya. Ayo, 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 ambil coba suara, ambil do suara sama dengan Wih, jane kecek kamu biar gue do sama ayo, dengan Tutuk lambi anyar sing ning jero lemariku. Cendol Dawet burung. Aku yo belajar. Aku yo belajar kok. Aku yo belajar. Kaget iki. Arek iki duwe lemah jantung lho. Jantung lemah. Lemah jantung iki terus piye kok. Ayo dudu. Anu, Dok, rada sing ngene. Mate, sampean nyanyi ngene iki yo critakno nyanyian iki lho, Dek. Dadi oh, penontone biar tahu ya karakter. Dudu. Lambi anyar sing mbok gantung lemari ku lho. Ya. Nah, Dok. Dudono nek awakmu iki karaktere kaya ngono kuwi. Monggo awakmu cek sekolah. Dadi kudu ngerti ya. Ayo, Dok. Apa-apa, Dok. Lah nembang kowe engko penak. Wong iki kabeh ya seneng nek suaramu, ya, Dok ya. Bawasane wong nembang iki kanggo rasa. Ngono lho. Sisi didoni kok saiki. Ayo, dudu. Dudu klambi anyar sing ning jero kamariku. Terus nanging bojo anyar sing mbok pamer kening aku. Terus, terus, mari ngono terus ya. Dudu wangi mawar sing tak sawang ning mripatku. Nanging kowe tega larani wong kaya aku. Hup, ini dia ya. Bas, kula MC ini yang salam buat ya, siap. Oke, MC. MC ini anuman gue, buat anu saya MC. Bapak Ibu, saya kuingin perawahin kang saya tinggal hormatan. Ini kula rien, Bos. Saya ini MC ini ludruk. Ah, ludruk. Drontong, drontong, tung, tak, tong. Lah, ya. Bung, ingin dan. Ceko, ceko. Sang Pramaskara mulai tenggelam di telan bumi. MC ini gitu. Ah, jangan ampuh. Napa? Persis wae. Awakmu dadi anu ya. Sang Pakaskara mulai tenggelam di telaga. Tersirat warna jingga menghiasi cakrawala. Teriring selimut putih sang dewa malam mulai turun ke bumi. Bertanda kehidupan siang pun berangsur menjadi malam. Bang api. Nampak di kejauhan terdengar sayup-sayup alunan seni dan budaya. Budaya Jawa yang penuh dengan misi dan arti. Begitu juga kehidupan manusia mengalir bagaikan arus sungai, bergetar dan menghantar bagaikan halilintar yang akhirnya berputar, terus berputar bagaikan putaran cakra manggilingan. Lagune pamer bojo. Ya. Terkadang di atas dan terkadang di bawah. Sementara wajah sang rembulan malu-malu tersenyum di balik awan, menambah suasana malam semakin dingin. Malam semakin membara. Budaya Jawi dengan pamer bojo. Apa kuwi? Apa tata ki kembang api, Bos. Oh, alah. Kembang api. Kula jeglekno ditenono, kula jeglek ya. Ya. No.
kasih adek. Jebul jebul bocah yo penak ya dadi. Suarane yo penak. Terus? Ha nggih mboten mesti penak lho Mas sesuk ben kena digone dindi lho. Gone ndi? Go tanggapan to goblok suara sing penak iki suarane opo-opane. Mas suarane bos. Kula niku saiki saestu siji wong wedok nomor loro dhuwit wis tak doi. Golek pemanis sing pati. Saiki umurmu piro? Saiki umurmu piro? Telu-telu. Lah, karepe terus njaluk umur piro? Tak bacok cengelmu ya kuat. Maksudnya golek aku iki takon lho. Lah ora ning ngono ya awake dhewe iki sebente iki golek iki urip piambre iki urip kepenak. Besok iki dalane mlebu swarga. Oke. Serasa ngono kok nika. Aku tenan mbok kae ana siji loro telu lah tenan bos. Enggak. Moh-moh aku. Lah, yo bedane lah dhewe meksa ae to Mas, akeh gelem aku. Oh, dhewe meksa. Enek perkecualian nggih. Nggih, lah meksa. Ana percil, yo wis ana aku yang ngono. Oh, mergo dipeksa. Nggih, lak mboten dipeksa nggih mboten napa. Nun sewu, Bos. Kan mantene wau sampun diaturi menika wau napa niku lagu India. Terus niki permintaan dari yang di depan-depan sini kaula muda. Permintaan dari pemuda pamer bojo kalian rembulan niki wau. Sampun niki gamelan sak iki. Ah, kersane benten-benten. Oke. Ya, cocok. Sing penting bernuansa gamelan, bernuansa. Meskipun dangdut ning bernuansa gamelan. Kata mriki lagune. Weh, selindro kenek, pilok campur selindro. Selerok. Nah, nggih. Selerok. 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 Apik bener. Bener lak manut wong gendeng bener ta. Salam waras Mas. Nggih. Oke, oke. Monggo kula manut jenengan nderekaken sinten niki sing badhe. Lah niki Nduk Brenda. Sing pundi, Pak? Niku Gerindra. Niki nomor kalih niki. Oh, siap. Namine Gerindra niki. Nggih, nggih, siap-siap. Adik. Jenengan, Dok. Dan kau wedem Mas. Masyaallah. Nggih lah niki. Aku jane ngene iki wis tak doi jane. Hah? Tapi mergo meksa. Piye, Bos, nyambut gawe adik profesional kok. Oh. Yes, tak tasane nang. Wah. Ini. Wah. Ini super tenan dadi. Kulo jangkrik dikaei. Kulo. Kowe ra gelem ya? Kowe ra gelem? Maksud iki bocah iki bocah memek ngene iki luar biasa. Suarane mesti enak, sembarangane mesti enak. Masak o barang yo mesti sedep. Dadi wong. Tumrap panganan napa niki, Mas? Eh? Cara panganan ngono. Lah jenengan panganan napa? Upamane. Sing goreng-gorengan apa sing jebek-jemekan? Wong panganan iki oke lho, Bos. Lah iki lah sing goreng-gorengan genah no niki. Napa? Nasi goreng spesial. Berarti metundoke. Iya enak. Oh, pakai telur ya spesial. Iya. Telurnya ceplok apa mata sapi? Iya, mesti mata sapi to, Bos, tapi gosong. Kayak ngene. Lah kok gos? Lah, ora apa-apa kan enak kemripike. Kripik-kripik-kripik ngoten. Malah danwansa tersendiri rada pahit-pahit. Pahit-pahit tapi getir, Bos. Pahit-pahit getir tapi ngangeni. Bocah kaya ngene iki. Babon liso. Lah, bener metu tumane. Lah. Adik dalem. Dat kula dat. Seneng kamu lah. Lha apa? Lha ki padha ndeke lah. Kowe ndek karo iki ndek anak-anak sak menil tak tunggu. Tenan ngenyek ngono kuwi. Ayo mangan, mangan digiring. Ade. Halo. Namanya siapa sayang? Menyil. Apa? Menyil. Ya ayo jenenge. Iya. Bocah tak sini jenenge sampean ngonoan iki lho piye bocah iki? Menapa, Dok? Menyil. Nggih. Menyil. Pi dalemnya putih ta, Dok? Bandung nggih. Bantengan. Bantengan. Nggih. Wah, wow, alah Bantengan. Bantengan Bandung. Loh, lah iya. Piro saiki, Dok? Loh. Mangsamu Bantengan Ponorogo apa piye? Bantengan Bandung ora ana apa-apa. Lah gunung. Maksud e iki danane iki lek dijak ning umpama dijak ning Blitar saiki piro? Wah, lah yo transporte. SMS atau WhatsApp kan iso tetet mangsamu. Ya, Dok ya. Nggih. Piro ta asline? Apane? Apane? Dong Banteng wis tutup Mas Pecel. Iya, Dong Banteng. Dong Banteng. Yo apa ki jenenge Mbak apa Bantengan nggih? Bandung berarti. Kali kecamatan. Kecamatan Tasik. Kecamatan Bundi. Alah, mosok ora nek kecamatan Bandung enak to, Mas aku. Enak ya, Dek. Lho kok iso guyu koyo ngene. Tasik Ngulu. Ngulon. Masjid nduk, masjid. Masjid pundi? Di masjid kono lho, mosok ora enak. Masjid Bandung. Heeh. Tasik Ilen. Wah, kulone masjid Mas aku kuburan to. Mau kuburan ya? Mboten. Lah endi lho? Piye lho cah iki lho? Mboten. Pokoke enten tangan ngeten ngeten
Oh, alah cedak kono kuwi. Oh, berarti awake dhewe dikenane pas rono kalau Tet. Oh iya, niki gak enak. Iya, iya awakmu ra enak. Bapakmu ning omah. Bapake ning omah. Bapakmu sapa jenenge? Pak sapa? Bambang. Ayo Pak Bambang, Pak Bambang. Bambang tuh lah, gedang Pak Bambang. Dingin. Bapakmu. Iya, Dok. Pak Bambang, ibumu sapa Dok ya jenenge? Sapa? Haro. Ayo, heeh. Haro. Niku bapake Pandhe Arit lek macam-macam mriko bacok. Lho la iya. Sik bakul arit ndok bapakmu. Lah ibumu sik bakul kangkung. Kaya roh awakmu, koro awakmu iki. Alah tak awur tat menawa niku. Bakul apel niku. Oh, apel lah nggih. Wah, nuwun sewu mriki wae lak. Kali sinten bapak nama kali ibu piyambak niki katuran nembang niku wonten wonten gambarane jenengan milih mawon slendro apa pelok pun man milih mas kuntet napa mas percil pelok nggih lho golek pelok pelok iki nembange apa nduk perbandingane ngene nduk mas kuntet iki slendro mas percil iki pelok lah kayak kecere apa nduk pelok napa slendro pelok coba coba pelok pelok nembang apa jajal pengen roh om ayo sik sekolah apa pun lulus pun medal. Wah, berarti banyak kedung. Dereng anu dereng luar narone ya. Dereng keluarga to? Dereng. Alhamdulillah, rabbil alamin. Wa syukurillah. Ngomong apa tetet? Lah kan kalau omahmu lu bojone sing merongos ning omah loro tek. Merongos untune loro. Agak bingu mawon. Ingu. Apa, Nduk? Nembangin apa, Nduk? Uyung. Hah? Uyung. Apa tuh? Bocah lah isinan ngene iki, Dat. Bocah isinan ngene iki dijak ning ndi mesti yo ngene iki, Dat. Ya iya pancene ngono, Sir. Karo bojone. Karo bojone mlebu jebleng ning ngene mall. Mas. Aku tukokno kuwi. Hari terakhir ternelek. Ini biasa. Bocah karo gawene wedang kopi tamune. Yo. Iki. Mbok umbi apa ora? Mari ngono. Terus iki biasa iki bocah. Ora apa-apa sehat. Bocah koyo ngene iki malah seneng gerak. Ya bendino ginjal-ginjal ngene ada. Lah mari ngono babaran ngemi anake gronjal ceblok anake. Koyo ngene iki. Ada dibiasane, Nduk. Biasa bayi ini. Biasa, Nduk. Meneng cek ini enggak iso ta? Meneng ayo diam. Nah, hop. Ngono. Siap, gret. Lencang depan, gret. Iso ora? Lah, alah. Kowe lencang yo pales lho, Nduk. Bravo yo. Apa kowe kok nek dirungokne? Siap gerak. Siap coba siap. Marai bocah iki ben tegak menghadap penonton ben enak. Siap. Lencang ke depan. Lencang depan. Lho kono lho, Nduk. Kono lho. Oh tak tawonyo tuing. Apane sing mbok tonyo? Hatinya. Jajal ngene, Nduk. Terus meneng ini set tegak sepatan. Tegak nduk, tegak nduk, tegak gerak. Heh. Iki rodok, iki rodok maju, rodok mringis. Mari pranono. Wis, iki rodok dunggane nduk. Tangane ngene, tangane. Iki ngene, rodok rene. Mari ngono ning. Ningin jaluk-jaluk. Ora jaluk-jaluk, kowe ora jaluk-jaluk. Kuwi ngogrok-ngogrok atine wong lanang. Dimen seneng karo awakmu. Lah umpama janggutku ning kene. Lho, iya prang. Paham ora? Karepmu ngono lho, Nduk. Paham ora? Ndang rono tet. Dah. Tapun lambene, Nduk. Karo masaku kepenakan pe windo. Kancane urung karo masaku. Nembange apa, Nduk? Wuyung ya. Cara Banyuwangi cangkah. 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 Utawa sagah. Sagah. Tuh, monggo nembang. Wuyung. Dibawani, bawani Mas Percil napa Mas Kuntet? Walah, alah, sing bawa kula pedhot niki mangke. Mas. Mas Percil. Ku aku ae. Amin. Gandrung. Niki lak doang ayuna terus saged, Bos. Oke. Rembug. Ngale. Mas Percil. Njaluk aku. Cah kok jenset apa ne biaya. Jenset ini tak setrum. Duh. Siang kaget aku. Nyapa? Rumah sana kancan. Duh, wong ayu. Pepujane ngati diajeng ora ana siji boko loro ya mung sliramu sing tak tresnani diajeng kaya ngene wong nandang as mara lungguh cedhak marang kakang diajeng foto. Oh, kok ngene ra oleh. Tet. Wah, tet. Bah, tet.
Apa? Pas. Duh Dewa Jawa Tegung. Sik kuat ora, sik kuat ora, Mas. Siramu tak genti siraku. Pas pandangane. Jan pas kaya rumah sak, Nduk. Meneng Nduk rodok ngadeg kotet. Nyapa? Tet. Nyapa? Jagrek. Nyapa? Iki lho kon ngadeg. Terus nyapa ya? Ngadeg kotet, Nduk. Nyapa? Enak goblok kowe, keri. Jajal, tolong percaya. Jajal. Mel Dewa Jawa to. Cucuk kene sik kono lho. Welas. Welas. Sono mringwa mami. Dan padha rene. Pas ora. Cakepane sing mburi diganti cekak Mas Percil. Pripun pas ngono? Melasono mring awak makmi. Pas. Besok kapan katekan. Iki yo menakne yo Mas aku. Wedokane yo ngono. Ngerti ora melakne mane kaya mane jagong ning kopian apa piye kowe. Rungokno. Besok kapan katekan mimi. Hey. Cecer. Ayo ndo dadian kono lho. Lan wong ayu. Umpama kuat setengah jam luar biasa. Alah, alah mbok rong dino lho. Lakoni. Ya dad ya. Ya ya. Eh, ini ra betah kena kancane. Iya iya. Jo kesuwen. Kuwi jenenge kesuwen. Ditum sing rata titik-titik. Tekan dijangkrik sampai lali aku. Umpama no. Umpama nonah kodho. Anpo prau sesat salah ing colotri. Sik sledro Mas sledro. Gara-gara pas lha iki ora lho. Lah kene kuat sing ngisor redeg kok. Lah sing lungo tenang ngene. Upama no sampe lho. Nakodo. Upama nakodo. Tanpa prau. Eh cengkokmu kleru. Piye? Angel dat. Sisi kok. Sisi koyo ngene ya dat melandat. Koyo ndak kuat kok panas prepet-prepet lho Mas aku. Upama nakodo tanpa prau. Oh ya ngono ya. Kok iso sayak kok ya. Umpama umpama nonah kodo tanpa prau kenapa jan nek apane to bocah iki jane iki opo mambu iki sih awake dhewe umpama nonah kodo tanpa prau gak kene coba aku gak mampu iya umpama nonah kodo tanpa prau. Yo iso nek apik ngono lho. Sik sik sik, jajal kono dalang iso mrene jajal. Dalang nduk. Jajal tedak dalang. Jajal dalang. Ya, rono. Ayo, kene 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 sik sik sik. Jajal podo ora. Jajal. Podo ora. Ayo, kene lho, dadak kene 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 kene. Yo yo. Eh, ora apa-apa, jajal. Yo kene kene kene. Jajal nunggu kene lho, nduk adike to, nduk. Lah. Nah, umpama nek jajal, Bos. Umpama sironah kodo tanpa prau gak kena lho jadik apa ya gak kena kok kena kok kena radiasi gitu kan nadanya kok malih lagi malih ini radiasinya selendro jajal aku madep rene gak gak jajal umpama nonah kodo tanpa prau dan ya pra iya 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 awet dia gendeng ditututi jane ya rasa apa-apa jane ya rasa apa-apa
Wes, rono rono rono. Umpama sira nakodo tanpa prau sasat sarah ingjo lotri. Tek nidam sarias moro terusno ya diajeng Anjasmara Anjasmara ari mami ayo ndo terus nolak maksudnya jenengnya Anjasmara ya. Monggo damar wulan iji kulo gini jadi apa sih damar wulan irungi mekrok dayut awo bose ayo diajeng maka ayo ndo cahayu nembang o cahayu sing alon-alon wey ojo ngerti Oh,
Terima kasih ya, Dek. Oke. Nduk, matur nuwun. Ya salim. Nah, lungguh kono, Nduk, lungguhne. Jo ngadeg terus kancane ndak kuat. Sampean pinarak sih. Nggih. Sampun diaturaken menika Uyung, Bos. Nggih. Monggo wonten Uyung. Pamundutan monggo derekake. Nggih, niki wonten pamundutan rembulan ingkang nangka kalih. Ojeh. Saking Pemuda Sumberjo. Sumberjo niku mriki berarti, Bos. Nggih. Sumberjo. Sumber-sumbere rejo. Nggih, sumber-sumbere keramaian niku. Oh iya, betul. Nggih, nggih. Anu niku prayit biasane to mriku. Oh mriki? Nggih. Prayit. Oh, kok prayit? Alah wis ben ditawur, Bos, ben kaya kenal rasane. Nggih. Mangga niki dipinakani riyen. Monggo kula manut jenengan sakniki. Schedule-nya saya manut jenengan. Yeah. Jam terbang kula. Ditampilke niku sing brose nyenol gedhi nomor 3 kok nomor 3. Nggih. Nah, urute dari sini. Oh iki to. Tak golek. Ki keturunane keturunan lanang sing lanang dudu batuke. Wis apane? Napa sing lanang? Alah, bocah senengane ngene iki nyambat dadat. Ini ndak karo Pak Po. Aku wis tuwek lho Bos aku. Aku wis lumayan Pak Po. Aduh, sini sama anu Mas. Karo Mas. Yo aku Pak Po kowe yo yut goblokmu lho karo Mas aku. Aku Pak Po rumah aku. Mas. Iki detek deteke pripun lek niki? Lelak niki genah Bos. Bocah deteke dhuwur terus nak disawangke ora tau enek merengute mesem ngene iki. Meringis yo tekone apa-apa meringis wong ditakoni meringis Bos. Urung ditakoni wis meringis. Meringis sik. Sumeh kok. Ora sumeh, dilukas gendeng kuwi kok. Kuwi ora sumeh. Lah lor ngidul meringis. Wong yo didelok sik Bos. Maksude guyang-guyu lho Bos. Ha, pareng asma sinten nduk? Nggih, dipun tepangaken nami kula Intan. Intan. Jee. Intan pi dalem sing pundi? Saking Klatah Ngrayung Gandusari. Gandusari Ngrayung. Nggih. Galek. Yo iya no, mosok. Lah iya ya wis ngtekoki ngono ya nesu lho cah iki gething. Yo ora nesu, ben genah. Mbok yo apa mau main ning kono mampir ning Ngrayung. Anu lho, apa ki jenenge kok sakit cuanti ngoten niku napa bendinten napa diwedhaki napa pripun ngoten. Maksude anu rawatannya dirawatin pripun mboten niku ndamel baiklin putih niku. Oh dibaiklin. Oh ya sesuk rinsonen dek oleh pengertian. Apa enek wajah dibaiklin lho sampean kok rumah saku. Kok sakit ngoten niku apa ben dinten perawatan niku. Mboten. Diumbar, Dok. Diumbar maksudnya ditokne wae. Ditokne wae. Nggih. Oh berarti wis apa adanya lah, bukan ada apanya ngoten nggih. Apa ada luar biasa bocah iki. Anu tesek sekolah, Dok. Tesek. Lah, masa Ganjil toh. Kelas pinten? Kelas 3. 3 napa? SMK. Masyaallah. Ayuh, telu SMK layak mening, ya ta ya. Iya. Padha. Iya, iki metu wis. Padha 3 SMA. Cara pelem pun nyadam napa dereng iki. Lah niki dereng to bos jenenganku kok bocah sing sekolah ngene kok tau. Apa wani bercinta bocah saiki? Wani yo, wani aku. Eh? Wani aku. Kendel. Iya. Alah, sampean sing ndak kendel ya. Alah. Aku ngomong iya dibacot bocoku mulai ngangkrik bocah ini nantang kancane ojo mancing-mancing kepeksa jari ini gak mau boleh kepeksa weh alamu ngomong piye iya saya ingin ben-bengi aku YouTube rabuasa aku biar enggak dok maksudnya gini loh cara kriteria laki-laki ini apa ini sama ini senengane kriteriane sing piye cilik mesti kaya aku lah diomongi aduh ya ora percaya yo apa eh kowe lak kudu oneh kowe kowe nyapa kudu oneh lha kaya kriteriane biyo masyaallah iki ngerti apa dadi detekku iki sing disawangke aja njabane tok Mas bagus ki njaba jerone lha iki jerone bosok ora kena digawe neh kok apa ya kowe tawro njabane remek jerone bosok wis ora kena sing dipilih dok ki bocah kuwi. Jodoh itu enggak memastikan aja. Jodoh itu enak sing endek karo sing dhuwur ya tetap jodoh. Sing elek sing ayu ya jodoh. Kuwi adile Gusti Allah ya kaya ngono kuwi. Mekrok ya karo sing mekrok. Iya. Ya Dad, ayo senengane sing kaya Pak Poh Kuntat ya. Nggih. Ya tadi omongi. Umpamane sampean pacaran karo Kuntat pengen roh aku. Kuntat dipacari karo bocah dhuwur. Pengen roh. Ya. Nek gak karo. Eh, sing tak kono. Janti. Oh, kono. Mlaku. Sayang. Sapa nek jenengmu Intan ya, Nduk ya? Intan. Aku terus cetuk, aku mlaku. Lho, Tan. Ngenten ngetere mbah sonte, Mas. Kok iki
Lah piye? Jajal jajal critane mbok menawa wong pacaran. Kono nduk kowe kono nduk. Kowe kono kono. Des kowe cedok ngono. Tes. Lah iya nduk ya, cedok det ya. Cekelen nduk tangane cekelen cek tanggal cek cek. Cek. Langsung wajahe rada maju cet idonono cuh. Ora ya sing anteng nek sing kental. Ora ora ta ya. Jajal kelingan Mas piano Mas. Jajal pengen roh pacarane, Bos. Nah, aku pengen roh tok aku kuntati piye. Piye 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 piye. Rik-rik Mister Ha. Jagrek kuntati. Wis kaya ngono suarane. Kowe ning Jajal. Aku ning kene goblok muni marmu. Karomongan dan karomongan. Sayang. Lah, iya sayang. Betapa cintanya hatiku kepada. Kuntat suarane gendem padahal rupane apik ya. Lek rupane koyo kirek koyo ngono ya. Ibaratkan nanti saya jadi rembulan, kamu jadi bintangnya saya. Kita punya anak jadi kubah masjid saya. Rik-rik Mister Ha, tu sama ni laga. Ada kau yang delok TV lah, bos. Ada kau yang delok TV lah. Bayu, bah bintang filmnya wangi. Wah, lo bayu. Sing lanang kulang dulu. Dek on ben pas kok rumah aku. Rik-rik Mister Ha, film India. Tu sama nilaga. Sing itu kau dirambati tekai bos ya. Jesi musiku, mujesi curani laga. Hei, nil merah, nil gaya, lucu ke. Beh, awak mana berani dok? Keri keri, enak rasa ni. Keri lo keri keri. Cori cori cori. Cuki cuki. Macodo, tangan cekel. Cori cori. Cuki cuki. Cori cori. Dang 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 dang. Cuki cuki. Template nak kono. Cori. Kini kita template ni, kentena template nak kono. Hey. Ora oleh, gak oleh to. Ora oleh. Lalak tanganku ndak popo, ngono lho Dat Kor. Tangane kancane iki. Nek beda no lek karo aku beda. Aku iki ora ngono, pacaran ora ngono saiki. Cantik. Ya Allah mencil. Lah jangkrik urung opo-opo karo Mas. Kowe kok karo kowe kok ada lho. Laku A Mas, A, A. Indah. Opo? Iya Mas, nyapo to kuwi kae lho. Oh iya. Hayya lesut. Oh alah HP ini pacaran kok maghrib. Coba coba gimana? Intan. Ada apa Mas Percil? Enggak ana apa-apa. Kowe diceluki apa sayang ngono ora iso to? Kor Mas aku. Ayo. Aku ndak sayang kowe. Eh. Gilir umpamane asung lilir akeh tumane petanono. Tresno jalane saka ku kuliah. Intan. Kulino. Lah yo kuliah terus kulino goblok. Ya. Intan. Tak tak. Kowe iki nek nek mburu bayangane. Kowe ora, aku dadi pacare jedet-jedet kowe kirike. Iso, ayo to. Ora apa-apa, wis to. Sementing dadi. Guk guk. Menang sing. Aku pacaran juragane pacaran kok cuma. Intan. Apa sayang? Aku cinta padamu sayang. Apakah aku... kamu cinta padaku? Aku juga cinta pada. Oh no! Huk-huk. Oh yes! Huk-huk. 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 Seyotan. Huk-huk. Mangkani kire. Huk-huk. Intan. Iya sayang. Aku tunggu berapa hari ini kamu kok gak datang ke rumahku kemen dimana saja Intan. Aku. Kamu jalan-jalan ya Intan. Wah. Bacok kamu nekene aku duduk bacokan goblok. Kuwi wae juragane. Ya. Apa nek to? Ya mencium aroma. Aroma diasmu kuwi aroma. Kuwi wae juragan ya. Mencium aroma. Lagunya apa sih? Oh sing tau dilatih ning Medaeng. Nggih nggih. Niku ajeng pelacak. Oh ya layak kok ngerti aroma. Ya ampun sareng jenengan ngoten lho. Adik, lagunya apa Adik Intan? Aku manut Adik. Aku manut. Coba Adik siapa Adik? Apa? bisin ke omah. Bisin kene. Oh iya, apel aku ngomong. Sampeyan iso gueteng ya Mas. Iya ya. Ya, iso geblak. Pokoke iso geblak engko. Mau nyanyi apa? Ya adap sana coba adap sana. Pem pem.
Lagunya apa dok? Lagunya apa? Samain ke kok ngono toh? Intan, cantik ke masya Allah. Apa dok lagunya? Aku manut Pak Po, manut. Sembarang dok, aku wis sembarang. Aku keton toh. Eh? Keton tenan aku. Lah nyapa toh dok? Lo ngono kuwi toh anu nanu kuwi. Untek mesti ngono kuwi. Bucak. Pak Toni. Kok iso? Iki tak tok kok piye ta, Bos? Panas loh. Beh. Masa panas tenan, Cil. Iki kok gedang godhok. Heh, kleru Pak Iwan iki mau panas-panas gone rene lho. Ya mbok ya gawe sing adem Pak Iwan. Masyaallah. Cil. Panas enggak ya? Ah. Pak Iwan gedang enan beda lagi godhok. Pak Iwan iki. Lho, panas tenan lho. Kalau tak seneni nek panas tenan, Cil. Enggak sono. Panas. Panas, Dad. Alah, ora popo. Kok gedang kok ini panas kok ndi Mas aku. Tak tulungi. Ora nyapo-nyapo. Lagunya apa tadi? Mas Percil? Nggih. Gelang Alit Banyuwangian. Siap, siap, siap. Gendang kempul. Selindru, Pak. Sama yang Alit. Joget ya, Dok, joget ya. Bisa, bisa. Dok, gelang Alit, Dok. Iki lho dan goblok nanti. Gelang Alit jadi ya. Jajan, selindru. Kayak kulitnya tak pangan. Wis kelat cireng cireng gitu. Aduh. Jajan jajan jajan. Wis kelat cireng cireng. Nah. Semen contoh nih. Walah. Ini lho, Dok. Wis kelat kon semenilah. Soniori ko ketani hae ayo jajal ya jajal aku saya nyanyi aku wes aku saya nyanyi kok sama juga cek koles anu roto dek dek mendahe mendahe tanjak tanjakin dek sikile dek maju pokoknya roto dek set. Nenduk ndak ono neh ben roto men. Au. Wis kelakon. Lah kleru. Ngene lho, Dok. Wis kelakon. Seminilah pasir. Ya ta. Ora. Ayo ta. Kudu iso. Ya ya. Siji, loro, telu. Wis kelakon. Nah, seminilah. Lho, jok nang ngene lho. Alon-alon sik to, alon-alon. Kok suwi-suwi lak kelak ngono lho. Wis kelakon seminilah masih lho. Dadi iki goyange kaya wong giling tebu lho. Ngono lho. Penak ndok to. Nek suwi-suwi ngono kuwi anjene rata-rata. Pertama sik angel. Iku penak opo? Penak boleh selamat. Ah, bagimun guyu. Ayo. Ayo, 3, 2, 1 wis kelakon mundur seminilama. Eh, dok, jok nong ini lho. Delok entah, ya ampun. Nah, ini udah delok. Delok entah, delok Pak Po. Delok ya. Wis kelakon kon seminilama. Unyerne maju. Maju lho. Unyerne maju. Unyer ke maju. Napa, Mbak? Napa, Mbak? Ya ampun, no. Nyapo aku iki tuwek sik. Wis, ayo, rata dek. Hup, ayo. Wis kelak. Mundur. Demenela. Unyer ni. Ya ampun. Piye, Nduk? Barang wis kena piye, Nduk? Lah kok kono? Lah kok kono njaluk padha ono. Ya, padha kono. Meri kono. Meri kok rumah aku. Ora radikai piye ya. Assalamualaikum, Pak Ji. Waalaikumsalam, Ji. Ya. We, ayo rodok dek. Ayo lancar. Wis kelakon. He, seminilah. Nyar maju. Malah mundur. Maju, Nduk. Maju lah, mundur sing mburi kerino kok. Ayo, maju. Ayo. 3, 2, dek. Set. Wis kelakon. He. Seminilah. Nyer maju. Jajal. Jajal lagi, jajal. Wah, iki nes, Cil. Masyaallah, aku isin lo, Cil. He, aku isin nyuruh Pak Haji lo. Kenapa? Pak Haji. Wes, gampang. Assalamualaikum, Pak Haji.
Ah, Haji. Ayo, rata-rata. Rata mundur, ngene ora ngono ane sing mundur iki nek dundurne dugan. Mak, rata mundur, mundur. Atau masuk. Ayo, 3 2 1. Wis keraton. Masyaallah. Semene lamasih. Masyaallah. Iki syukur ora ubah. Iya. Iki wis ngetone rasa. Iki wis ora tarian nek. Ada. Ngale. Assalamualaikum Pak Ji. Aduh. Hup. Wis kelakon. Masyaallah. Masih. Terus ndok terus. Senior Rico. Joget dong. Lah yo ngono. Terima kasih. Wes enak bos iki. Enak iki becak. Yuk, langsung ae bos. Langsung. Yuk. Gelang kalung. Gelang alit, Deng. Ali, Ali. Brenda. Ya. Kok gitu ya? Gelang alit, yuk. Ho, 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 ho.
Intan, matur Bandung. Sampun diaturakan menika Nduk Intan, Nduk Intan Pariwara. Pariwara. Intan Pariwara PT Perfilman. Pabrik buku. Buku. Pabrik buku perfilman. Lah nggih. Mas Pertil? Nggih. Nggih kripik gedang kripik telo mengke disambung wanci gara-gara. Alah si edang pokok rata, Bos. Kula niku napa to? Kalih jenengan niku sederek kentel. Lah nggih pokok kentel tel tel. Tel tel. Nggih. Monggo nderekaken mangke wonten kentel pore. Nggih. Nggih nggih. Menika wancine ngoyak terus nutukne lampah. Alah nggih gampil. Nggih. Wah, jan ngene, Nduk. Ya mak ahe. Iki Mas Percil anggone ngaturke lelucon gen istirahat sik. Heeh, munjuk-munjuk wong ngeses-ngeses ngudut. Nana ya anggo disambunge wanci gara-gara awake dhewe enggal nderekke sinuwun Prabu anggone arep tindak marang ing astana Gandamati.